Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tekanan maneh ana ing Pak D channel. Piye kabare dulur kabeh? Muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras, ayem tentrem lan ora kekurangan sawiji apa. Ana giaran iki Pak D arep cerita babagan kesenian keliling sing ana ing Kampung Solo tahun 80-an. Jenenge yaiku Jaran Dor. Jaran Dor swara gendang sing ilang ing perapatan Karangasem. Srengenge dina Minggu ing taun 1926 krasa banget. Krasa anget madangi sakdawane dalan ing Kelurahan Karangasem. Jaman semono, suasana kutha Solo isih adoh saka tembung rame lan macet. Ora ana HP, ora ana mall sing modern lan TV bae isih klebu barang mewah. Sing mung diduweni sawetara wong. Nanging sanajan kabeh isih sarwa winates, uripe masyarakat Karangasem krasa regeng lan kebak pasduluran. Hiburan rakyat ora perlu tuku tiket larang-larang, cukup nunggu dina Minggu. Nalika prastawa sing paling diinteni dening bocah-bocah, para muda nganti tuwa teka, yaiku tekane rombongan kesenian keliling sing asring diarani Jaran Dor. Tak dung tak, swara kendang lan kethuk keprungu gumandang saka kadoan. Belah sepine esuk ing perapatan Kampung Karangasem. Saknalika bocah-bocah sing mau padha dolanan langsung wayu saiyek madhep menyang sumber swara. Wong tua sing lagi asik resik omah utawa ngeteh ing emperan uga padha metu. Ora suwe perapatan dalan kampung iku wis kebak diubengi dening warga sing kepengin nonton kesenian Jaran Dor. Kesenian Jaran Dor iku kaya riok nanging luwih prasaja lan tabuhane ora sejangkep riok Ponorogo. Sanajan mengkono, dayane ora kalah ampuh karo narik kawigaten. Ing tengah kalangan, katon penari sing nganggo jaran kepang dadi siji karo paraga sing nganggo topeng raseksa sing medeni nanging nemsemake. Sing paling gawe deg-degan yaiku nalika ana wong sing dicekel banjur disabeti nganggo pecut. Cetar, suarane pecut nggegirisi, nanging sing disabet malah ngguyu lan ora tatu sithik-sithik wae. Atraksi kebal senjata iku dadi puncak tontonan lan gawe kabeh penonton padha keblok-keblok gumun. Nalika suasana lagi dayeng-dayenge lan para penonton padha ngguyu amarga lucu utawa gumun karo kasekten para paraga, ana salah sijine anggota rombongan sing mlaku keliling. Tangane nyekel besek. Matur nuwun, saiklasipun nggih kagem kesenian rakyat menika, ujare wong mau karo mesem. Warga Karangasem sing nonton banjur ngulungake dhuwit kanthi lila legowo. Ana sing iseni 50, 100 utawa ana sing ngenehi Rp500. Jaman semono dhuwit Rp500 iku wis klebu gedhe. Bisa kanggo tuku semangkok mie ayam sing rasane wis margi lan enak banget.
Duit sing dikumpulke ing besek iku dudu rega tiket. Ananging wujud pakurmatan lan gotong royong kanggo nguripi para seniman dalanan sing wis nggawa kabagyan ing kampung kasebut. Nanging kaya dene lakune roda zaman, kabeh mesti bakal owah. Taun liwat taun, kutha Solo mundak rame lan maju. Teknologi wit mlebu lan sithik mbaka sithik hiburan rakyat kaya jalan tur iki wiwit kasisihake. Kelurahan Karangasem saiki wis dadi tlatah sing padhet lan modern. Lan perapatan dalan sing biyen dadi panggung jalan tur saiki wis kebak dening motor lan mobil sing kesusu ngubur-ubur karo wektu. Kesenian jalan tur saiki wis ilang, kelem dening jaman sing sarwet cepet. Sanajan mengkono, tumrap wong-wong sing ngalami jaman taun 1926, swara kendang tak dung lan angeting swasana nonton jalan tur bareng karo tangga teparu bakal tetep dadi kenangan manis sing tansah manggon ing dasaring ati. Solo tempo dulu pancen ora ana tandingane. Ngono kuwi ceritane kesenian jalan tur ing kampung-kampung ing kutha Solo. Jadi yo pancen taun semono kuwi hiburan rada jarang. Lan matur dumateng para pamirsa kabeh sing wis kersa midhangetake saha presani giaran ing wektu iki. Lan matur nuwun sanget sepisan meneh lan aja lali like, subscribe ana ing channel Pak D. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.